sing lagi kumpul ing salah sijine omahe arek-arek enomiku. Para arek enomiku lagi mangan barang haram sing berupa narkotika lan miras. Arek-arek enomiku mang ana Rahma, Bayu, Anita, Ahmad lan Ardi. Assalamualaikum Ahmad. Salam. Ayo cepetan. Yo. Assalamualaikum, Rahma. Waalaikumsalam. Anita, apa nduk? Rahma, wonten Bu? Ana sing lak celana ya. Nggih. Rahma iki digawe Anita. Enten ae dhisik ya, Nduk. Rahma sing salin. Nggih. Iki kok sak jenenge arek-arek. Ayo. Bu, aku budal karo Anita. Ya, Nduk, hati-hati. Endi Rahma Bu? Kon Lah kok mbok olehi. Wis seru arek kulit dolen ambek kanca-kancane. Wis rak genah. Bapak usiane tak gawe ngono cek arek sadar opo sing dilakoni ora bener. Terus wis menggo wis sakar Bu. Waalaikumsalam. Burung teko ta Bayu karo Ahmad iki. Urung nit iki aku pas teko. Wis nomornya teko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, Rahma, kon mabuk maneng wis tak kandhani dolen gak apa-apa, tapi aja gawe barang sing gak genah. Allah bacot. Wis Bu aku tadi mau guling kamar. Astagfirullahaladzim. Ya Bu, aku tadi dolen karo kanca-kancaku. Dolen tok ae. Kali nang ndi sih, Nduk? Dolen pokoke. Ning dalan nggon biasa dhek kumpul. Rahma kepikiran karo omongan ibune perkara bahaya mengkonsumsi narkoba. Di tengah dalan Rahma ketemu karo Anita sing duweni tujuan padha. Anita nyopo Rahma ngajak budal bareng. Rahma, ayo budal ambek aku. Wes. Jero batine Rahma pengen ngajak Anita gawe mandeg mengkonsumsi miras lan narkoba, tapi Rahma wedi kanca-kancoe kaboten. Ngit. Sapa Rah? Wes wes. Yalah. Tutuke ndek tongkrongan kabeh wis nglakoni kaya biasa, ngombe miras lan narkoba. Sakwise mulih teko dolen-dolen, Rahma ngajak Anita mandeg mengkonsumsi narkoba lan miras, tapi dhek isih wedi gawe ngomongi. Rahma sakjane pengen ngomong nang ibune lek dhek arep mandeg ngombe miras tapi dhek izin. Sawise nyampekno kekarepane nang Anita, Rahma ngerasa lega, tapi ndelok balesan teko Anita, ketokane Anita gak trima yen Rahma mandeg lan Anita ra bakal ngejarno wae. Wis sewulan Rahma ngurung awak nang omah amarga pengen kanca-kancane lali karo dhek. Dina iki Rahma mutusake gawe balik sekolah arep-arep kancane wis lali karo dhek. Setutuke ndek sekolah ali-ali dilalekno Rahma malah dibully karo kanca-kancane. Dalam. Wah, wis sekolah awakmu Rahma. Kirane wis leren. Di ada naik. Ayo. Ono enak Rahma ora leren. Yo ngene dadi babu iki. Yo ora sih. Bayu
Bayu, Ahmad, Ardi lan Anita pisan ganggu lan bully Rahma amarga isih ora terima. Rahma mandeg ngombe. Untunge Bel mlebu muni. Rahma lolos teko bulian kanca-kanca lawase iku. Jam istirahat Rahma pengen nang kantin tuku ngombe, polahe dhek ngelak, tapi dhek ora wani wedi ketemu karo kanca-kanca lawase iku. Rahma ndelok ana kanca kelase sing pendiem lan pinter, juara kelas pisan. Pino awakmu ora nang kantin ah? Ora aku kate sinau. Awakmu gelem nulungi aku apa ora? Nulungi apa Rahma? Aku ora dibolo karo kanca-kancaku. Awakmu terno aku nang kantin yo, aku ora enek koncoe. Ya wis ayo. Ya wis suwun yo. Perjalanan nang kantin Rahma mesti arep-arep ora ketemu karo kanca lawase iku, tapi nasib ketemu. Kok iso awakmu dimusuhi karo arek-arek iku? Dekne kabeh kan kancamu. Kene biyen iku senengane ngombe, tapi aku pengen taubat. Arek-arek iku ra trimo. Aku ra masuk sewulan iku karepku cek lali karo kejadianku. Tibakno arek-arek malah ngebuli aku. Yalah ya wis lek ngono nek kate nandang njaluk terno aku wae. Temen yo riyen suwun yo. Ya. Saben Rahma ketemu karo kanca-kanca lawase, Riani mesti mbelani Rahma lan ngancem bakal lapor guru lan polisi. Kanca-kancae Rahma wis ra tau ganggu Rahma maneh lan Rahma karo Riani dadi koncoan.